tekan besok hati tua mungkin paling ngerti marang kahanane hati aku mau semangati usah pilotku sing rebes pilih aku cari hati kinario kebange wangi sabar-sabar no ngomong aku uga selawase dadi siji ngerti pun maringi sing gemati lemus lirani ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing gemati pergi anak kowe sing ngancani sing ini kurang yo Mbak Fitri iya kek golek sing apik iki iya amin mening po luwemu iki Mas Kipri digoyang dong Mbak Natali Ayadin segitu dulu sama Mas oh iya senyum saya senyum dong kamu koi sakti anyar
Digoyang dong. Iya iya. Delta Audio Production Motor Sun. Oke, sekali lagi kagum para penonton ingkang panggiraten ing ajeng kasuwun pinarak negang. Rasa rasa Ora sana langsung Mas Ageng. Semua guyuban Larasoro Gendeng tresno Gawe kangen ing atiku Paling saeling aku rosiramu. Adegan mas sak tenan
sing tak tresno muga bisa urip tetep mulya. Curhat-curhat. Pertama. Iya. Mas Agung, tibane nek kono mang ya nek penyanyi lho. Kae Mbak Dian. Selamat Mbak Dian. Terus gak kawan-kawan. Yo yo. Jos. Solo. Yo yo. Oh ah. Yo yo. Salah. Ya, ya, ya. Oke, sepisan malih kagem dhateng para penonton ingkang panjenengan ing ngajeng. Monggo kawula aturi lenggah pinarak monggo bagus. Oke, ya sing ra ketara ning mburi ben ngene layar.
Kalaupun siapa prajurit kang berbudi bawa laksana sekti Mahabharata aku kono iki ngatur Prabu Caring Sekti ora kena eman-eman mrikolomu ora beda patimu yen bagus lakalah wis tak kandhani alus-alus wis tak eman-eman sira bakal banget ora kena bisa sono sira sama jemplane bakal tak kali susah bawono Amin ya rabbal alamin. Yamen Ponorogo itu kan nyaman dan aman matur suwun Raya Trans MD Trans Batam Jaya Las Tebak matur suwun Los orang nobilos Celeng sugi orang bakal mundur orang lakon apa cari usaha bakal mundur